Bidana dhewe sing ngladen sregep-sregep peladene. Heeh. Karang Taruna Arum kuwi mau. Peladene ki dhewe teko sore mau wah langsung cak-cek sego metu, wedang metu dan lain sebagainya. Karuna kene Karang Taruna utawa Sinoman kene lek nyambut gawe iki cepet-cepet. Saking cepete sore mau aku digawe wedang rong tak ombe dikukuti kok saking cepete. Karo lek ngono kuwi. Sing adem dikukuti ganti sing panas ngono lho. Lah iya angesoke dawuh. Lah iya. Lah duwe gawe kok ora ana sing teko rono tamu undangan sing teko ki mung sithik kuwi kurang serawunge nek. Bengi iki luar biasa bisa dibuktikan bahwasannya penjane sekalian Bapak Kepala Desa saha Ibu Dewan Bu Sri Haryanti ning CSE kuwi pas ramungane becik wiwit saka pucuk pimpinan ana ing Kabupaten Ngawi. Bapak Bupati saha Wakil Bupati wis kepareng rawuh mrene. Ya uga iki para kanca-kanca para kadang-kadang kepala desa ya kepareng rawuh. Heeh. Iki ya alhamdulillah awake dhewe uga dirawuhi bapake awake dhewe saka ing perguruan ilmu sejati penjane Bapak Amar. Oh, ngono ah. Bapak Amar Sunaryo, heeh. Ya kepareng hangestreni uga. Iki mau awake dhewe entuk salam saka ingkang bau reksa ana ing Pondok Pesantren Nurul Huda. Oh, Nurul Huda ya. Penjane Abah Sarip. Oh, ya. Heeh. Lan para sutresna budaya sing bengi iki tumplak-blak jurung pandonga marang temanten sekalian Mbak Wida Ari Febriani saha Mas Mi Bahul Munir Lindro Songo. Nyuwun pandongane ing sampun kepareng rawuh utamane kanggo temanten sekalian Mbak Wida saha Mas Munir pikantuk mayu jodho wiwit saiki nganti sak lawas-lawase dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah bidini kata akhirah bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku keluarga yang guyub rukun dan penuh dengan kasih sayang. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Yo, persiapan jumeneng Bapak Dwi Wandra Wiwi Ernawati Retno Jongbe dan Mbak Tuti Asidanama ya. Aduh, kangen aku. Tuti naik tengah ya. Tuti naik tengah ya. Hajat rukun Islam 2 kali.